Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken, nami kula Najwa Zahra Tirono Putri, siswa SMP Negeri 3 Peterongan, peserta lomba nembang mocopat Dinas Pendidikan lan Kebudayaan Kabupaten Jombang. Kula badhe nembangaken tembang mocopat gambuh Laras Pelok Patet 6. Sekar gambuh ping catur kang cinatur pola kang kalantur tanpa tutur katulo tulo katali kadaluar soka tutuh kepatope dadi awon. Selajengipun tembang penutup inggih menika tembang dolanan padang bulan. Yo pro kanca dolanan mencopo padang bulan padangi kaya rino rembulane wis awe-awe ngelingake ojo turu sore-sore yo prakonco yo podo mrineo rame-rame enggene suka-suka langite padang suma berlintang yo podo dolanan sinambi cangkriman. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.